Hai, wahai. Welcome back to my YouTube channel. Kun saya Ratu Kice. Aku tuh jengkel ya. Jengkel. Wah, kesing takut 6. Iki aku udah ceblok. 6. Silet mau tau dileboni ta? Iki pertanyaan sing bolak-balik ya. Bolak-balik. Ngemut ya. Ngemut karo silet ya, diancel silet. Iku ki urung tahu ya, tapi lek kepleset nang dalan silet wis tahu. Pucuke tok. Pucuke veli tok iki sing bleset iso mak. Cep ngene iki langsung aku jingkat. Ngene, dadine kaget ya. Apa nek pucuk vel sing gedhi. Jan bisa cakit-cakit ya. Ya enggak gitu ya. Terus pokoknya lek ngemut ya, cewek maupun cowok ikut pokoknya dijaga kebersihannya biar kita tidak kena penyakit kanker tenggorokan ya bes ya. Terus pokoknya itu kelamin itu harus bersih ya, harus ada antiseptik. Di apotek itu banyak antiseptik banyak untuk nggih perkentuan ya, alat-alat perkentuan itu iku ke komplit di apotek gede ya. Kalau mau cari nggih pelicin bau, terus koyo bau sing sik seret gitu. Ojo koyo tempe hidayat iku jan psikopat dari Jabar ya. Iku juahate jan. Jadi bagi uang iku adewe kang kuwen tuh kang ijlik boleh, tapi jangan melanggar hukum kayak memperkaos orang, terus memaksa orang nggak gelem mau kentu dikentu paksa, itu melanggar hukum ya. Untuk melanggar hukum ya, saya itu like kalau pengen ijlik iki takok, Mas aku nyilih velimu yo, engko bengi ngetok nih, aku tolong ngetok nih ya. Jadi nek gelem podo gelem itu kita nggak akan kena pidana ya, nggak akan kena pidana. Wong adu kelamin ini kok dek ya, wong adu kelamin ini kok dek. Adewe iki tukang ijlik boleh, tapi asalkan ngerti aturannya rek, ngerti iki itu boleh kentu, iki nggak boleh kentu gitu, merkaos, terus ngerti batasan umur. Lelek cah cilik mau kentu gelem ora masalah, sing mau kentu gelem ora masalah, sing duwe kelamin mau kentu gak masalah. Masalah iki lek kowe maksa orang merkaos uang, apa bojone uang mau tumpai. Tapi selagi bojone uang mau tumpai oleh ora masalah ya toh. Veli iki enak. Bau yo enak. Sainem semalam gak patek iso turu pengen kentu. Jan pengen kentu. Aku wis colve ya, ngetokne 3 kali. Semalam malam Jumat tanggal piro ya gimana? Ngetokne ping 3, turu iki jek pengen kentu. Bau krenyut iku efek suwi gak kelebon manuk iya ngono kuwi. Tahun-tahunan. Rupane manuk lah aku ki ora eruh. Ora eruh rupane manuk. Jadi tahun-tahunan iki ora kelebon gatel ya. Jadi ini koyo krenyut. Sewengi colpek dhewe metu ping 3 kerasane aja kurang. Alah mbuh. Awak wis lara, boyok iki wis wayahe loro, bau pingine dikentu. Halah. Lengkaplah sudah penderitaan saya semalam. Tenan ngasih saiki saya ngantuk banget. Gak iso turu jenak penak. Jan ngantuk aku. Kurang ajar kae pokoknya. Jan ngeselin jengkelin ngono. Jan tersisa loh cah. Tersiksa banget. Lho nang Indonesia yo ora gampang kok nyilih veli. Nggih ngetokne gejuh. Yo takut juga lek cowok nggak kebersihannya kurang, terus kurang resik, takut juga. Takut loh bes, takut. Arep kentu salah-salah ngono kuwi sainem jujur takut. Karo wong sing ra kenal takut. Ayo takut.
jangan iki wis ngono ae. Ojo lali kentu pokoknya. Bola kucluk saya nem kucluk aja sampai waras. Mergo waras iku melukai dada, tidak menyehatkan pikiran dan melukai hati, iso stres, iso edan.